berdiri aja ya. 1, 2, 3. Marawang dosa mancilaka maraka Gusti pamarta kemaprinira dosanira krana kunging senya saipwa karaharjanira yen sira wus manjing pracaya sinong bajane kesangira uasing antaka Loro. bocah uga yen den kasihi mula sawana ngarseng Gusti mring dadya putra prasetyanya krana kunging senya saipa karaharjanira yen sira wus manjing pracaya sinong bekja ing kesangira uasing antaka. Ya.